tahun 571 donyane wis penuh. Zaman Nabi Adam gek wong loro, gek wong telu sak suku, penuh. Zaman Nabi Muhammad donya wis mulai penuh. Wong Jepara sak kiwa tengene tahun 500 duwe keraton Kalingga. Tiang Jawa Barat duwe keraton Tarumanegara. Wong Kalimantan duwe keraton Kutai Kartanegara. Wong Malang duwe keraton Kanjuruhan. Wong Jogja sak kiwa tengene Wonosobo Dieng duwe keraton Mataram. Wong kene wis duwe keraton Medang. Ratune Prabu Dewata Cengkar wis duwe. Lho, dadi aja dikira Nabi Muhammad itu nabi donyane isih kothong ngono, mboten. Sing donyane kothong niku Nabi Adam. Sik wong loro tok. Ini kothong. Mula masalah Nabi Adam niku masalah rabi kan. Urung ana masalah bayar listrik bareng urung eneng. Perang antar suku ya urung eneng kok manungsane gek loro. Ngono wae Siti Hawa cemburune Gusti. Nabi Adam niku nek lunga ora bali-bali diseneni. Nang ndi? Ya aku ning jaba. Karo sapa? Ya Allah Bu, donya lho gek wong loro lah apa sampean nyebut. Mula tekan saiki agar wong wedok takok cemburuan cen gawane ngoten niku. Kali tiyang estri niku nek ditawani mangan niku wedi. Mangan apa Bu? Monggo terserah. Soalnya wong wedok iki kapok. Gara-gara salah milih panganan bojone diusir ke swarga. Salahe njaluk buah khuldi. Niki rungokno niki. Cek gak kliru memahami. Nabi niku 571 lahir niku meh bareng gitu, meh bareng karo wong Purwodadi duwe keraton Medang. Di zaman Nabi Adam ngono kula mboten bakas wong menungso kek loro. Mungkin Purwodadi niki isine dereng eneng menungsane wong anak putune Nabi Adam dereng dugi mriki. Isine isih Pithecanthropus. Mungkin ya isih garangan gede. Oh, Nabi Adam ini menungso gek loro. Nabi Idris menungso lagi sinau kelambenan. Ya coba. Nabi Idris itu umatnya lagi sinau nggo klambi. Soalnya bolone wis akeh nek udo isin. Lha nek zaman Nabi Adam ngono ngudur apa-apa wong ora eneng koncone. Tapi ya peradaban lawas. Nabi Adam niku putrane mati. Qabil niku carane ngubur ngono dereng iso. Wong nek mati diapakno, urung ngerti kok dikafani maneh. Wong carane ngubur wis dereng ngertos. Saking menungso kuno. Jadi sampeyan aja mbayangno zaman Nabi Adam wis kaya sampeyan ana tenda, ana son urung eneng. Nggih, tesih ngubur wong niku dereng saged. Mulane Qabil niku diulangi kalian manuk gagak supaya iso ngubur wong. Sampeyan iso mbayangno zaman Nabi Adam peradapane sik kuno pol. Jadi urung ana son, urung ana syuting, foto, urung enek. Wong ngubur wong wae urung iso. Lah Nabi Idris pun mulai kelambenan. Mulane Nabi Idris dikenal tukang jahit. Lagi sinau nganggo klambi. Nggih. Nek wong Purwodadi sinau nggo klambi kan lagi paling ya 20 tahun niki. Niki mbahge wong Purwodadi niku sami Purwodadi Blora wong pedalaman Jawa niku simbah-simbah tahun 80-an niku rata-rata klambine mek semene nggih. Nggih terus engko ning ngarepe omah susur ngeten niki. Karo petan, mengke susure templekno gedhek. Nggih mboten.
tahun 80 itu sing ngoten niku. Mangke nek ana tekek, susure dilinteng dipakakno tekeke semaput. Iku menungso. Wong sakniki wis kerudungan kabeh, wis komplit, wong klambi wis murah. Wong Purwodadi tahun 80-an niku cah enom. Lanang wedok niku ya mak dolanan bareng ana rembulan, ya ana sing loro-lorone ya ora klambenan. Ya ora lapo-lapo mbiyen nggih. Nggih dolanan ngoten niku. Wah klambenan cilik-cilik. Nek duwe klambi wong biyen nduk ya. Cah sekolah duwe klambi, kenene mesti ireng-ireng ngono kok, jamur baune. Soale napa nek umbelen diusapno ngene. Zaman Nabi Sulaiman gawe bangunan dhuwur. Niku ngundang jin. Nggih jin. Sampai akhirnya tahun 80-an wong Purwodadi niku nek pengen ngangkat abot ngangge ajian Bandung Bondo poso. Tapi ngopeni jin ni angel. Dadak ngekei menyan, dadak ngenehi kembang setaman, timbangan monggo. Hei. Monggo. Nggih. Dadak ngenehi kembang setaman, dadak nganggo menyan, angel. Akhirnya menungso saat ini gawe kren, gawe bulldozer, diombeni solar wis beres, pun rampung. Zaman Nabi Sulaiman kisah cinta niku tesih nganggo jin. Ratu Balkis kali Nabi Sulaiman jatuh cinta niku pengantar surate iki jin isian. Sampai akhirnya tahun 80-an bapak ibu sampai nek jatuh cinta nganggo Pak Pos. Terus jin sang tahun 80-an isih mengatur cinta. Jaluk menyan kongkon ngenteni nang ngisor wit gede. Terus pas wete sun nama teka jajiku jaran goyang tak goyang-goyang itu. Sing ngoten niku sakniki wis prei ra kanggo. Karena cinta tumbuh bersama Avanza. Tuh rungsoy. Terus ngeten niki ya kabeh sing cilik-cilik iso teko lho. Cilik-cilik ora ngantuk. Terus sing dodol jajan ya jajane payu wong cilik-cilik melu ngaji. Ane sing bengi cilik-cilik turu jajan ra payu. Lho padahal khol niku napa? Khol niku kirim donga, kirim sedekah. Mulane khol niku nek iso diramekno supaya sedekahe tambah kata. Lho kaya ngeten iki akhire bakul plembungane Pak Ayu. Mulai ya seneng anake sing nang omah iso jajan. Akhire sing nang omah ya seneng ta. Dadekke wong seneng niku sedekah. Ya mulakno. Nah sementara wong sedo niku butuhe sedekah. Mula tiyang rumiyin angger khol ngeten iki piye carane diramekno ben sing teko tambah akeh, sedekahe tambah gede. Yo niku hakikate khol niku ora butuhe sing urip to niku. Khol niku butuhe wong mati. Lah sing urip diulangi supaya ora kaget sesuk nikmat. Ini kira sekolah ta sakjane. Dadi sekolah iki sekolah, nggo ngeling-eling sampean sesuk ya mati. Oh, bejo untunge sampean iki lahir zaman akhir. Jadi sesuk nek mati neng kuburan ngenteni kiamat ra patek suwe. Lagi
Lah sing mati kin zaman Nabi Adam iku ngenteni ning kuburan nek suwene pol iku. Yo perlu akhirat. Enten iki ngulangi, dadi ana wong ne ana sing lahir, ana sing mati. Sing urip lahir sesuk ngenteni mati. Sing mati ngenteni kiamat. Nah, mula sampean lahir iki diarep-arep ora? Mulane sampean dinikahno. Terus diarep-arep gek nang hamil. Nek wis hamil dinteni kok ora nang manak. Dadi wong sadurunge lahir dinteni karo sing urip. Lah semono uga sampean iki sing urip ya dinteni karo sing mati. Lah putuku kok rung teko-teko iki nendi. Aku wis suwe ngenteni lho ya padha buyute sampean ya ngenteni lah sadurunge teko sampean kirim upeti kirim oleh jenenge donga mila walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Pokoknya ana anak putu sing teko nguri ngeten iki niku wajib ndongakno Mbah Buyute syukur ngerti sapa Mbah Buyute niku mula wong mburi ngene dielingno diulangi wong biyen iki cek ro bilih menungso niku lahir mati ngono lahir maneh mati lah nek sing bar kiamat wis ra ana sing lahir anane meng mati niku donya ngoten. Mula semanten ugi Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad niku nabi terakhir. Senes nabi kawitan. Nabi terakhir Nabi Muhammad niku nembe Nabi Muhammad niku tahun 571 niki rungokno niki cek gak keliru mahami. Nabi niku 571 lahir niku meh bareng gitu, meh bareng karo wong Purwodadi duwe kraton Medang. Di zaman Nabi Adam ngono kula mboten bakas wong menungso kek loro. Mungkin Purwodadi niki isine dereng eneng menungsane wong anak putune Nabi Adam dereng dugi mriki isine isih Pithecanthropus. Mungkin ya isih garangan gede. Oh, Nabi Adam ini menungso kek loro. Nabi Idris menungso lagi sinau kelambenan. Ya coba. Nabi Idris itu umatnya lagi sinau nggo klambi. Soalnya bolone wis akeh nek udo isin. Lha nek zaman Nabi Adam ngono ngudur apa-apa wong ora eneng koncone. Tapi ya peradaban lawas. Nabi Adam niku putrane mati. Kobil niku carane ngubur dereng iso. Wong nek mati diapakno, urung ngerti kok dikafani maneh. Wong carane ngubur wis dereng ngertos. Saking menungso kuno. Dadi sampeyan aja mbayangno zaman Nabi Adam wis kaya sampeyan ana tenda, ana son urung eneng. Nggih, tesih ngubur wong niku dereng saged. Mulane Qabil niku diulangi kalian manuk gagak supaya iso ngubur wong. Sampeyan iso mbayangno zaman Nabi Adam peradapane sik kuno pol. Dadi urung ana son, urung ana syuting, foto, urung enek. Wong ngubur wong wae urung iso. Lah Nabi Idris pun mulai kelambenan. Mulane Nabi Idris dikenal tukang
jahit. Lagi sinau nganggo klambi. Nggih. Nek wong Purwodadi sinau nggo klambi kan lagi paling ya 20 tahun niki. Niki Mbah nggih. Wong Purwodadi niku sami Purwodadi Blora, wong pedalaman Jawa niku simbah-simbah tahun 80-an niku rata-rata klambine mek semene, nggih. Nggih, terus engko ning ngarepe omah susur ngeten iki. Karo petan, mengke susure templekno gedhek. Nggih mboten. Tahun 80 niku sing ngoten niku. Mangke nek ana tekek, susure dilinting dipakakno tekeke semaput. Iku menungso. Sakniki wis kerudungan kabeh, wis komplit, wong klambi wis murah. Wong Purwodadi tahun 80-an niku cah enom. Lanang wedok niku ya mak dolanan bareng, ana rembulan, ya ana sing loro-lorone ya ora klambenan. Ya ora lapo-lapo mbiyen nggih. Nggih dolanan ngoten niku. Ora klambenan cilik-cilik. Nek duwe klambi wong biyen nduk ya cah sekolah duwe klambi kenene mesti ireng-ireng ngono kok jamur baune soalnya napa nek umbelen diusapno ngene nduk lha zaman Nabi Adam Nabi Idris iki lagi nganggo klambi zaman Nabi Nuh Adam Idris Nuh Nabi nomor 3 kena banjir mati kabeh. Sebab nopo? Kapale lagi siji. Kapale kayak siji. Terus menungso mikir, wah iki nek sesuk ana banjir meneh mati. Akhirnya mulai sinau gawe kapal. Saiki ya wis aman. Kapal tok. Sing sekere 8 meter ya ana. Lho, menungso niku berkembang. Nah ngoten niku maune ya ora ngerti. Terus sampean kelingan zaman Nabi Ibrahim. Zaman Nabi Ibrahim, ampun mboten kula libur. Nggih. Nggih, pun. Sing ngundang kula awan-awan aman rasa dikai mangan. Terus zaman Nabi Ibrahim zaman lah ngerti ceritane Raja Namrud ya. Raja Namrud itu mati nih entek dipangan lamuk cokoti nyamuk mati. Lu zaman semono wong dintupi nyamuk entek sak donya. Lah saiki menungso ya gawe baygon gawe cap kingkong gawe autan. Jadi menungso itu tambah suwe tambah pinter. Zaman Nabi Sulaiman gawe bangunan dhuwur niku ngundang jin. Nggih jin. Sampai akhirnya tahun 80-an wong Purwodadi niku nek pengen ngangkat abot ngangge ajian Bandung Bondo poso. Tapi ngopeni jin ni angel. Dadak ngekei menyan, dadak ngenehi kembang setaman, timbangan monggo. Hei, monggo. Nggih. Dadak ngenehi kembang setaman, dadak nganggo menyan, angel. Akhirnya menungso sakniki gawe kren, gawe bulldozer, diombeni solar wis beres. Pun rampung. Zaman Nabi Sulaiman kisah cinta niku tesih nganggo jin. Ratu Balkis kali Nabi Sulaiman jatuh cinta niku pengantar surate iki jin isian. Sampai akhirnya tahun 80-an bapak ibu sampean nek jatuh cinta nganggo Pak Pos. Terus jin sang tahun 80-an isih mengatur cinta. Jaluk menyan kongkon ngenteni nang ngisor wit gedhe.
Terus pas wete sunah mata kaji-hajiku jaran goyang tak goyang-goyang itu. Sing ngoten niku sakniki wis prei ra kanggo. Karena cinta tumbuh bersama Avanza. Tuh. Rungsoy. Zaman Nabi Isa uangnya mati kena lepra. Saiki menungso nek lepra suntik ping 3 paras. Lha mula lah ngoten niku lho. Zaman Nabi Muhammad niki nabi terakhir tahun 571 donyane wis penuh. Zaman Nabi Adam gek wong loro, gek wong telu sak suku. Nuh. Zaman Nabi Muhammad donya wis mulai penuh. Wong kene wis duwe keraton Medang. Ratune Prabu Dewata Cengkar. Wis duwe. Wong Jepara sak kiwa tengene tahun 500 duwe keraton Kalingga. Tiang Jawa Barat duwe keraton Tarumanegara. Wong Kalimantan duwe keraton Kutai Kartanegara. Wong Malang duwe keraton Kanjuruhan. Wong Jogja sak kiwa tengene Wonosobo Dieng duwe keraton Mataram. Duh. Dadi aja dikira Nabi Muhammad itu nabi donyane isih kothong ngono, mboten. Sing donyane kothong niku Nabi Adam. Sik wong loro tok. Ini kothong. Mula masalah Nabi Adam niku masalah rabi kian. Urung ana masalah bayar listrik bareng urung eneng. Perang antar suku ya urung eneng kok menungsane gek loro. Ngono wae Siti Hawa cemburune Gusti. Nabi Adam niku nek lunga ora bali-bali diseneni. Nang ndi? Ya aku ning jaba. Karo sapa? Ya Allah Bu, donya lho gek wong loro lah apa sampean nyebut. Mula tekan saiki anggar wong wedok takok cemburuan cen gawane ngoten niku. Kali tiang estri niku nek ditawani mangan niku wedi. Mangan apa Bu? Monggo terserah. Soalnya wong wedok kapok gara-gara salah milih panganan bojone diusir ke swarga. Salahnya jaluk buah khuldi sampai saya kapok lho. Jadi zaman kudu paham Nabi Muhammad dadi nabi. Ya wis ora gampang Nabi Muhammad dadi nabi niku. Soalnya nomo umate nabi sing sadurunge ku ya ora gelem melu Kanjeng Nabi. Followere Nabi Musa moh melu Nabi lho. Subscribere Nabi Isa moh melu Kanjeng Nabi lho. Dadi Nabi agamane wis ana 3. Zaman Nabi Ibrahim gek milata Ibrahim. Zaman Nabi Musa lagi Yahudi. Zaman Nabi Isa Yahudi Nasrani. Zaman Nabi Muhammad wis ana Yahudi, Nasrani, Islam, ana sing nyembah berhala. Jadi Nabi Muhammad itu luwe masalahnya langkung kata. Nah, wekdal Kanjeng Nabi nggawa Islam niki ana masalah terbesar. Nabi niki nutup agamane Gusti Allah khatamul anbiya wal mursalin. Oh, niki tak kei contoh ning ra ning contone nih. Ibaratnya sampean niku gelas ya. Lah ana sendoke loro ngoten niku metungul ngono. Lek nutup kepiye? Nggih mboten saged. Lah arep ditutup niku wau followere Nabi Musa ya moh. Lah apa Muhammad iki kalah ampuh karo nabiku. Nabiku iki Musa tak kandhani Kang, jan wong Yahudi. Jenggote Firaun dicekeli separuh putih separuh ireng. Tongkat uncalno dadi naga. Segara digebuk jadi jalan tol. Bahkan Nabi Musa iso omong-omong karo Gusti Allah. Muhammad iki apa? Yahudi. Sing Nasrani followere Nabi Isa. Turungokno kuwi. Ampuh nabiku jadi. Nabiku Isa wong wuta demok ini melek. Wong lepra didoni ngono langsung protol. Wong mati digugah
tangi. Mulane begitu Kanjeng Nabi nggawa Islam, wong loro iki alok-alok. Eleh ngono kok tutno, rasah. Wis kaya ning kene lah nek ana bocah kawitan gawe TPQ mesti dilokno karo liyane. Eleh TPQ apa mbiyen meng anake bakul terong ngulang. Nggih mboten. Penting ngoten niku. Padha mulane wong Mekah dhewe niku kon melu nabi ora gelem soalé nabi ya niku wau. Ora ndek bapak, ibuke sedo, cilik ya wis biasa ngoten. Halah tanggoku mbiyen Kang arep gawe TPQ. Halah iku mbiyen le nguyuh ya ning kalenan bar karo aku. Kaya ngoten. Lha Nabi Muhammad ngadepi situasi-situasi yang seperti itu, tanggane mo. Ngono, Allah. Napa malih sing duwe keyakinan Yahudi Nasrani. Akhire terus ngoten niku. Yo jajal. Oi, dadi nabi iki ngerti ora to kuwi critane nabi biyen ngoten niku. Nek nabi tenan jajal. Sapa wae nabi sing sadurunge dheke iki? Sapa wae? Jumlahe pira? Takonono Kang. Ngoten. Mula nabi niku mendina oleh tamu wong Yahudi, wong Nasrani tekoni arep ngece tok. Nabi ora jelas. Lho tadi. Ece ngoten. Wis padha ne. Ana arep jago lurah ngono. Alah apa jago lurah. Nggih betul. Ada jago lurah. Biyen bapake meng tukang ngarit ya jago lurah. Itu kebiasaan satu kampung niku kaya ngoten niku. Mulane wong Mekah niku karo Nabi ya biasa ngoten mawon zaman semonten wong panjene tanggane dhewe ana sing pernah Pak Like, ana sing pernah Pak Dene, ana sing pernah Mbahne. Lah opo. Lah mulane sampai saiki delok kiai ning desa niku lho. Ana ta santrine teko kampunge dhewe ora eneng. Wong kampung ditutur wong di Saban tuturi karo kiai Saban ora bakal ngandel. Alah wong wayahe rokok ya utang ngono. Mula padha sampai akhirnya nekakno kiai teko Jogja. Blonge Kiai Purwodadi ngono ya ora patek payu ning Purwodadi. Biyen ana Kiai Mahyan ngono, jarang ngaji ning Purwodadi, ngajine metu. Pidato ning ndi terkenal ning Purwodadi, ah iku kancaku ngepit biyen ngono. Ning Gubuk ana Kiai Munir, enten nggih. Kiai Munir ya kondang kiai ampuh sak Indonesia. Tapi ning kene ning Gubuk kene ya kok ora dikon pidato. Lho, ngoten niku mula sampean bulan nabi sing alok-alok niku kok adoh. Apa kae? Ngerti ra? Sampai nabi ditakoni, ceritane Ashabul Kahfi piye? Tawakokno. Apa meneh begitu nabi ngaku, aku iki turunane Ibrahim. Buat tambah masalah lah. Ibrahim kondi Kang ngono kok Ibrahim. Wong Mbah Ibrahim lho ning Filistin. Oh, ora Ibrahim nang Filistin. Iku paling ya lamun ya turunane Ibrahim saka Hajar, saka ras kulit hitam. Masing siji, ayo ampuh aku no. Wong aku iki turunan Ibrahim saka Siti Syarah sing jare Yahudi Nasrani. Nah, ya Siti Syarah niku ratu. Lah, Siti Hajar niku wong biasa. Wes niku terus ngoten niku dipoyoki, dilok-lokno. Nggih. Wis dadak situasi kaya ngoten niku, angele kaya ngoten niku. Garwane Nabi Muhammad niku sedo, Siti Khadijah. Jadi hampir sudah tidak ada backingnya blas Kanjeng Nabi. Abu Thalib sedo maneh sendiri Kanjeng Nabi niku. Nggih, ae dhewean diajar kono ki Sementara wong Mekah ora ngerti Nabi.
Mula Al-Qur'an ngendikake wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Jadi Mekah niku pancen angel diulang nabi nih, wong ora tau ngerti nabi. Mula nabi niku kok lahir nang Filistin ngono luwe gampang, wong Filistin ngerti nabi sebab Filistin niku ana nabi terus. Mekah niku begitu ditinggal Nabi Ismail, bar ngono wis ora tau duwe nabi. Dadi padha karo wong Saban mriki ketekan kiai ngerti. Wong pancen bendina diulangi para kiai. Nah sampeyan iso mulane kula teko ya aman sambut Gus salaman. Ana sing jiwit barang mau niku. Lho sebab napa wong mriki ora tau kotong saka kiai. Nah coba nek kira-kira kula teng pedalaman Irian ngoten. Ning jero Irian sing ora tau ngerti kiai. Wong kaya kula teko ya dikira tim pemburu babi. Dikira wah arep buru celeng. Lha dadi nabi teng Mekah niku mboten gampang. Mula ana tekanan-tekanan yang luar biasa sampai Kanjeng Nabi Duh Gusti tambah abot Gusti jarene. Iki follower lawas ora gelem melu kula. Tangga-tangga kula ya ngeyel. Alah yung mulane wonten namine amul khuzni, tahun duka citane Kanjeng Nabi. Nek cara casak niki Kanjeng Nabi ditinggal Siti Khadijah niku dereng move on. Sik kangen Siti Khadijah ngoten niku. Wis ngono masalah antara tinggalan Nabi sing lawas saling berbenturan. Dan pertanyaan-pertanyaan ini abot untuk dijawab karena butuh pengetahuan masa lalu. Mula jari Gusti Allah ya wis kene ya rekreasi udah carane niku. Ya timbangane sampean angel ngadep ya tak sudono niku. Mula akhir terus Kanjeng Nabi dibeto kali Gusti Allah kene budal. Mula terus diundang Pak tekane Kanjeng Nabi niku datang sedaya kebutuhan Kanjeng Nabi sing harus memberikan jawaban di kenyataan sehari-hari. Lah mula terus diunggahno dateng langit niku Isra Mi'raj teng mriku dipethuke kali sing pertama kali manggoni donya Mbah Adam. Ya Allah Mbah nabi-nabi umat lawas lho takok mawon. Ceritane panjenengan niku pripun to Mbah biyen Mbah? Oh aku pertama medun karo mbahmu biyen, mbahmu Hawa. Aku medun iki rono kae lho Kang. Nek kono ki lho ya Muhammad ning ngono kae. Oh sesuk nek teng rono ya kuwi aku petukku karo Siti Hawa karo mbahku putri iki ning ngono kae. Ning gununge lho petungule lho kae. Lah kuwi cinta pertama di bumi tumbuh berkembang di situ. Engko tengerono kayak jenengane Jabal Rahmah ngono. Aku mbiyen ya Allah, aku mbiyen petuk karo mbahmu dipisah 300 tahun. Aku didunke rono ana langgar wis kotong. Nanti aku nek sembayang ning langgar kono kae lho urung petuk mbahmu aku kangen. Lah kae lho kae sing diarani inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Lah kae Ka'bah kae Ka'bah koyo ngono kuwi. Aku ning kono. Aku goleki mbahmu 300 tahun sampai aku njajah donya. Tapi aku mbiyen isih gedhe dadi ya dhuwurku isih 60 dira. Sebangsa 50 meter lah. Mulane kadal zamanku ya gedene sak dinosaurus. Aku mlaku goleki bangsa kali lusi ngono tak lungguhi mampet. Saking gedene Nabi Adam. Terus aku terus goleki mbahmu tak undangi Hawa. Lho kok iso ngerti-ngerti ana jawaban Mas Adam. Terus lah itu Hawa itu. Wah akhirnya petok nih ternyata Siti Hawa ngenteni teng Jabal Rahmah. Hawa Mas Adam. Wah Siti Hawa langsung cincing sarung ngene iki seweke cincing arep mudhun. Nabi Adam ngerti Hawa aja mudhun.
tak aku sing munggah. Aja rene kowe, aku sing rono. Nek ngasih kowe nguber aku rene, engko dicontoh anak putune sesuk mbiyen ana wong wedok nguber wong lanang, ora aku sing munggah. Lha mulut Padang Arafah niku ana batese. Coba mbiyen Siti Hawa sing mudhun. Jembar iku Padang Arafah niku bisa tekan Mesir barang. Berhubung Nabi Adam sing munggah, mula Jabal Rahman niku mboten luas. Nitik munggah. Ayo niku hamko hamise julalu munggah. Nggih. Terus tenginggil habis berpelukan. Lah akhirnya niku Kanjeng Nabi ditunjukkan kuwi lho, nak nggonku petuk karo mbahmu sadurunge anak putuku lahir nang donya kabeh. Lho niku ngoten. Oh nggih Mbah. Nah nek kowe kepengin ngerti asal usule kono mbiyen goleki mbahmu ki lho. Sing mbubak alas kono kuwi ana sinten? Ki mbahmu Ibrahim iku ning kono ki Paranono. Ngoten niku. Mula terus Kanjeng Nabi marani Mbah Ibrahim, ning kono kae. Mbah, iya napa? Niku ceritane jenengan biyen pripun teng mriku? Kok bajare Badam jenengan sing babat alas Mekah? Oh iya. Zamanku iku menungso wis mulai kocluk. Zamane mbahmu Adam iku menungso iku sik nurut karo Gusti Allah, tapi zaman Idris wis mulai ndablek, zaman Nuh wis mulai ndablek, zamanku malah wis ana sing ngaku dadi Gusti Allah. Nah terus aku timbangane mumet, akhirnya wis pong menungso kok dadi kaya ngene, wis aku tak goleki wae. Bok kalau manusia diingatkan dengan masa lalu iso eling maneh. Aku wis ngene, tak akhirnya tak goleki. Petilasane mbahmu Adam iki tak goleki supaya menungso ora kelangan sangkan paraning duwati digoleki. Mula aku ngejak mbahmu iki Hajar tak jak mlaku goleki tilase kuwi. Lah kok iso tilase mbahmu Adam sing ning Ka'bah kuwi wis ambruk. Mula tak bangun meneh. Ngoten niku tak tata meneh karo mbahmu Mail. Engko takono dhewe ono mbahmu Mail ning kono ibaratnya. Lho cerita Isra Mi'raj kan ngoten. Akhire kae lah terus aku ndonga ning kono kuwi. Aku ndonga pokoke Gusti wong iki wis kepethuk. Aku ndonga nyuwun muga-muga iki iso nggo nitipke anak putu kula. Mula Nabi Ibrahim terus ndonga, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Pun petuk niki dalem sing jenengan tinggalaken nggo menungso, kula nitip anak teng mriki. Putu kula, anak kula sesuk tak titipke kene kabeh. Rabbana liyuqimus sholata. Muga-muga gelem atine bajek, gelem salat. Faj'al afidatam minan nasi tahwi ilaihim. Muga-muga menungso condong atine dateng menika panggenan lan menika keturunanku kula. Warzuqhum minas samarat. Muga-muga entuk rezeki woh-wohan napa la'allahum yashkurun. Muga-muga iso syukur. Lah ngono kuwi citake sikilku ning ngono kuwi sik ana lho pas aku ndonga. Angko nek kowe mudhun kandhanono kuwi jenengane makom Ibrahim. Lah Mbah Mail temu mbahmu Mail ning kono ke lho. Waktu sik cilik ngrewangi aku ya klekaran turu ning pojok kae. Engko nek mudhun teng ngerono kuwi jenenge Hijir Ismail. Lah Mbah Hajar. Lah mbahmu Hajar iku wong pancene wong ibu. Ndelok anake nangis ya bingung le piye iki. Ora ngombe ora apa, golek banyu mlayu mrono mrene niku lho. Lah pentol kono kae Gunung Sofa, pentol kono kae gunung mlayu ning kono iki bolak-balik nang kono kuwi. Lah sesuk kene mudhun tilase kuwi teng ngerono jenengane Sofa Marwah. Lho, lah terus aku karo mbahmu Mail diuji karo Gusti Allah, kongkon beleh mbahmu
wis arep tak beleh ana iblis teko tak balangi watu kono kae lho. Nah, balang pertama ning kono kuwi, kedua ning kono kuwi. Lah sesuk kowe nek medhun teng ngerono jenenge Jamarat Ula Wusta Aqobah. Lha niku wah akhirnya Kanjeng Nabi begitu wis dikandani kabeh mudhun, nggih pun nek ngoten mudhun. Nggih, sadurunge mudhun disuduhno karo Gusti Allah. Napa? Nah, nek sesuk ngerti, donya kabeh iku wis tak hitungno, tak cateti kabeh. Nah, catetane donya iki nek pengen ngerti ya Muhammad ning kono kuwi. Kuwi catetane donya ning kono, buku induke ning kono kuwi. Lah kuwi jenenge Lauhil Mahfuz. Kuwi hardisku sing paling gedhe. Cara saiki cloudku ning kono kuwi lho. Ah kuwi tak jaga ora bakal iso diretas sampe wong-wong iku. Apa meneh kok dihack ora iso ning kono kuwi. Oh iki ning kono iki catetane ning kono kabeh. Dadi nek pengen neru donya sak isine catetane ning kono. Termasuk Quran iku kok kono, downloadan kok kono kuwi. Bal huwa Qur'anum Majid fi Lauhim Mahfuz. Sadurunge mudhun tak sangoni sembahyang. Cek iso online sesuk kowe ngono. Cek iso online karo kene. Terus ana cerita dikokon ping 50 ngenyang ping 5. Alhamdulillah 5 ning kadang qodhoan lillahi ta'ala. Ya ora apa-apa wong sing penting dilakoni. Terus mudhun Kanjeng Nabi alhamdulillah ngono niku. Dadi niku rahasiane Kanjeng Nabi kali Gusti Allah. Mula wonten ulama jumhur mengatakan Isra Mi'raj niku senes mukjizat. Sebab nek mukjizat niku didelok wong iku ora ana sing ero mung Gusti Allah karo Kanjeng Nabi tok. Jadi Isra Mi'raj itu senes mukjizat niku rahasiane Nabi karo Allah. Uang orang ngerti nek Kanjeng Nabi ora cerita. Akhirnya Kanjeng Nabi mudhun ditakoni sahabat. Wong sahabat niku goleki Nabi sewengi ora eneng. Sahabat takon, "Jeng Nabi, jenengan teng pundi wau dalu kok mboten enten?" Lah napa? Lah ini sahabat panik niki kok nang jenengan dipateni karo wong kafir. Lah napa to? Wong nggih enten sing curiga jenengan jalan-jalan mbok-mbok rindu Siti Khadijah pengen mados liyane. Ya ono sing ngono, pancen lambene wong akeh nggih. Tapi Kanjeng Nabi ya jujur lek jawab. Ora aku mabengi iki teko Palestina terus munggah langit. Oh nggih ya ora wani takok sahabat. Lho soalnya jawabane niki wis ora masuk akal. Lho wong Mekah nang Palestina numpak jaran bulanan kok. Apa meneh munggah langit. Padahal sing munggah langit paling dhuwur niku burung nasar. Burung anu. Nu zaman semonten cerita munggah langit niku wong kono wae. Tapi sahabat ya ora wani takok. Sesuk ana sing takok maneh, lah jenengan wingi teng pundi Nabi kok sewengi? Aku nang Palestina munggah langit. Wong loro wisan. Akhirnya wong sing dijawab niku tambah akeh. Akhirnya bikin kasak kusuk. Kowe dijawab apa wingi karo Nabi? Lah aku dijawab jare Kanjeng Nabi iku nang Palestina munggah langit. Niki lho padha. Waduh, masalah iki wisan. Masalah Nabi. Nek pengen rabi malih mbok kandha kula. Aja sampai mikir sing aneh-aneh lho ngoten niku. Kada sahabat sing ngoten niku. Nggih, kada sing duwe pertimbangan macem-macem. Sing ora duwe pertimbangan napa-napa niku mek loro tok. Sayyidina Ali kali Sayyidina Abu mek loro iku tok, sing liyane ya pikirane macem-macem. Kados Sayyidina Umar ngoten, ya Allah jeung Nabi jenengan ditinggal Siti Khadijah mawon kok pikirane dados ngaten. Mbok kandha kula endi wong wedok paling ayu sak Mekah tak paranane kandha mawon. Nggih, nek rondo utawa perawan tak lamare, nek ndek bojo tak patenane sing lanang. Sayyidina Umar nggih. Sayyidina Umar
Sekuala. Akhirnya ngoten niku kasak kusuk sampai akhirnya Abu Jahal niku krungu. Ini saatnya haters bertindak. Ini saatnya haters bertindak. Lho napa? Iki Muhammad iki wis edan iki jare iki. Aku oleh kabar jare dhek duwe cerita munggah langit. Iki wis edan iki Bapak iki. Wis cocok iki cocok. Sesuk tak pararane. Aku mau ngecek situasi faktualnya. Oh, moro. Assalamualaikum. Salam. Sapa iku? Aku Abu. Lek Abu ana apa? Ya Muhammad apa? Aku krungu kabar dari sampean wingi bar nang Palestina terus munggah langit. Oh iya. Aku bar munggah langit diunggahne karo Gusti Allah. Bah. Top banget. Nabi tenan kowe. Wis top kowe. Tapi lho. Kanca-kancaku malah ora ngandel lek Abu. Halah wong kancamu wong bodho-bodho ora ngandel ora apa-apa. Itu kan orang-orang yang tidak berpendidikan. Kancamu kan budak-budak ngene to Muhammad, dadi nek ora ngandel peristiwamu kok ngene iki ya. Pantes ae jane. Apa ngene wis sesuk? Ha piye? Ceritamu critakno nang boloku. Sing wong pinter-pinter kuwi, tak undange kabeh kanca-kancaku. Akhirnya Abu Jahal ngundang kanca-kancane. Kanjeng Nabi dikokon cerita tentang Isra Mi'raj. Karepe arep diolok-olok. Tenan akhirnya Kanjeng Nabi rawuh. Terus koncone Abu Lahab ini Abu Jahal ini takok. Jarine teko Palestina. Iya. Enggok-enggokane pira? Ya menggok rene sekotene diceritakno nih. Niku critakno niku. Akhire critani kabeh peristiwa-peristiwa sing akhirnya gelem ora gelem wong rombongane Abu Jahal niku ngandel sampai cek-cekan panggonane Masjidil Aqsa, dicek kabeh. Orang-orang didatangkan yang pernah ke sana benerno, iki bener kuwi. Lha niku lho. Dadi nek sampean pengen ngerti, Abu Jahal ngundang koncone mbeleh sapi, Kanjeng Nabi dikongkon cerita Isra Mi'raj. Jadi sampean nek pengen ngerti ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama kali neng dunya ya Abu Jahal. Neng Nabi sing pidato lho ya. Lho iki Abu Jahal pun diri. Lagi akhirnya Kanjeng Nabi terus aman karena Kanjeng Nabi begitu di Isra Mi'raj ini tak cerita ini dawane tekan maghrib rung rampung soal sing-sisih niku wis tak cerita begitu ngoten niku akhirnya Kanjeng Nabi duwe pengetahuan tentang sejarah masa lalu Makkah. Akhirnya Kanjeng Nabi ora kaget. Kowe kok ngaku turunane Nabi Ibrahim neng ndi mbiyen Nabi Ibrahim neng ngono kuwi kalau bekase tapak kakine baprep kuwi makom Ibrahim. Mbahmu Mail neng ndi mbiyen Mbah Mail neng ngono kuwi Hijir Ismail. Komplit mula akhirnya terus akhirnya wong-wong niku kabeh do mlebu wis Islam gara-gara napa Nabi punya pengetahuan masa lalu yang utuh dan kuat. Lha niku dadi Isra Mi'raj niku mboten kok terus tanpa sebab, wonten sebabe tentang tekanan pertanyaan masa lalu. Mula Kanjeng Nabi begitu ngerti masa lalu nih, dilalah roh Gusti Allah. Sejarah masa lalu Makkah dan para nabi didadosaken syariat namine haji utawa umrah. Akhirnya komplit. Mila Kanjeng Nabi ora tahu lali sistem online tetap salat kaya sing disuwun Nabi Ibrahim. Terus Nabi Muhammad ya ora tahu lali kali sejarah Nabi Ibrahim sing babat alas Mekah. Mula ben salat ana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina kama shollaita ala sayyidina
Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Loh, niki pelajaran besar dari Allah teng zaman Isra supaya orang tidak buta masa lalu, cek iso cek ngerti tur iso ndongakno kali danyange masalah. Lho ngoten niku kelas internasional. Mulane nek sempet parani rono umroh utawa haji. Lah nek ora sempet rono online. Carane napa? Fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Mula ngadep ngulon. Undi kulone niki? Wah, mlok walik. Lan sebab Allah mustaqbilal kiblati. Mereng titik ora oleh wong online antene ku ndak geser. Nah, mula ngadep rono online. Mula akhirnya sing nang kono pemancar utama, sing teng mriki pemancar lokal jenenge masjid. Mula sampean nek pengen selamat wangsul dateng ngarsane Allah, kit mulai sakniki Nabi Muhammad sampai kaya sing dilakoni Nabi Adam, siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, ojo lali masjid. Raketang setahun pisan riyo ya lho. Lha kula ya ora iso meksa wong saban kan wis ra ana wong bodho. Nggih ta, wong gubuk iku pinter kabeh, wong anu napa santrine Mbah Gareng kabeh. Nggih wis pinter, wis disiki pintere. Dadi kula ora bakal ngulangi ngono-ngono karo wong kene. Wis paham sembayang, paham syariat. Ra ono ngulangi wong kene padha karo nguyai segara. Ngulai wong saban padha karo ngulangi bebek lah. Wis pinter kabeh, nameng dablek. Nggih bener. Oh, lho niku. Lah mila kita panjenengan sedaya, sakniki niki ya diulang, belajar dari kelas internasional jenenge Isra Mi'raj. Saiki wong saban ya diulang mengenal jejak-jejak danyang saban jenenge Mbah Selo Beco. Lho nek ngono tok asline iki kelas desa sing mau kelas internasional. Ngono tok. Niku jenenge danyang nek wong mriki. Sampean peringati ngangge istilah khol ya monggo. Ngangge istilah merti dusun ya monggo. Hari jadi ya monggo. Sedekah bumi ya monggo. Pokoke aja lali karo danyang Sela Beco. Ngono tok. Ya soalnya wong Jawa niku nek ngundang babuyute niku danghyang. Danghyang niku wong Jawa tuwek niku danghyang. Nek wong Londo niku grandma, grandpa. Nggih to, wong Arab niku syaikhun suyukh. Nek uwane akeh saiban. Dadi nek ana wak saiban berarti wak uwane akeh. Menika wane Cina oma, opa. Wong Jawa danghyang. Niku basa Jawa danghyang niku senes demit. Niku wong tuwek ning Jawa niku undangane danghyang. Mula nek kedawan dijikuk gurine tok eyang. Mula nek yang kakung eyang putri, nek lurus danyang. Niku padha mawon danghyang, danyang, eyang niku padha wong tuwek. Nek lurus ya danyang, nek gurine tok eyang. Wis padha sakniki lho ana wong jenenge Abdul Rasyid. Nek jikuk gurine tok Pak Rasid. Nggih ta, nek dijikuk lurus Pak Dur Rasid. Abdul Rahman gurine tok Pak Keman. Nek lurus Dora Keman. Jadi aja lali niki basa Jawa, sampeyan niku lho kadang wis ora ngerti basa Jawa. Mulane cah saiki tak takoni bahasa Indonesiane kunduran truk ngono ora iso. Lah basa Jawa niku macem-macem kudu kaya bahasa Indonesia.
macem-macem. Saiki nek wong Londo niku zaman niki tak critani, sing nulis kamus bahasa Jawa Kawi niku namine P.O. Soetmulder Londo niku ra iso bedake pati, ra iso. Arep lunga ning ndi? Ning Pati. Lah telomu mbok parut dadi apa? Pati. Lah wong iku nanti kok ora ketok wis tekaning mati. Lah ngopo kekedanan senenge ke Pati mati. Lah kuwi ngopo ngono ora pati ayo mumet kuwi nek basa Jawa. Pati kabeh. Nek wong Jawa ngerti. Mulane bahasa Indonesia mawon nek ketemu basa Jawa niku kolaps. Matek. Pecirit ngene ora iso. Apa bahasa Indonesia ini pecirit ngono apa? Jajal lho mencret niku kathah kok. Nek pecirit saiki crit ngoten niku tok. Terus mangke teng kathok teles warnane kuning ini cilik. Nek pecirit itu cerot ngono kathah. Mulane hati-hati karo bahasa Jawa lho. Bahasa Indonesia ini petuk bahasa Jawa semaput. Kaya polisi ngoten niku. Hati-hati sampean. Tenan nek karo basa Jawa hati-hati. Basa Jawa hati-hati. Polisi syahadat iso musyrik sampean. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi. Nah, terutama camat-camat tentara ini, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, saya polisi tak takoni, saksi niku napa? Ayo, saksi adalah orang yang melihat, mendengar, menyaksikan, mengetahui. Sampeyan tahu weruh Gusti Allah? Kok bersaksi? Lho lan enak basa Jawa, anek seni ing i'tiqadum bil qalb. Bahasa Indonesia illallah. Iku enak, Allah ilaha ing yen ta ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah. Enak bahasa Jawa nu enak terkomplit bahasa Jawa nu. Coba wong Arab nggih ngarani sego niku napa? Rus. Wong Inggris rice. Wong Jawa nek isih ning sawah wine. Gede pari. Panen gabah. Wite damen. Lha kita nek didang apa nek digiling beras, cuwil-cuwil menir, didang sego, bungkel godhong lontong, buntel janur upat, ora dibungkus sego, siji tok til upo. Lho nggih masak kebablasan silite gosong intip, pokean banyu bubur. Ora entek digaringno karak utawa aking. Lah kita, lha niku enak basa jumlahno komplit. Mulane basa Jawa niku ditabrak saka ndi wae iso. OTW. Nanti Mas, OTW on the way. Asline kan ngoten. Kena basa Jawa aja takok wae. Neng tangki mobil niku ana FE nggon bensin full empty. Nek wong Jawa full entek. Basa Jawa niku lho itu menunjukkan wong Jawa niku bahasane tuwek. Wong saiki wis ora kenal nek dang hyang danyang eyang niku wong tuwek. Malah ono sing iku demit gundulmu kowe. Mulane ayo dadi kiai ya kudu ngaji sing rada dawa, rada jero. Cek gak gampang demit no mbahne dhewe. Nah, dang hyang eyang iki basa Jawa wong tuwek sesepuh. Terus anak putu niku mbiyen niku takok, "Yang niki kula lek ajeng mantu niku kapan?" Wong dereng eneng AI. Dereng eneng Google dadi apa-apa ditakokno nang dang hyange niku, "Yang, aku nek arep nandur dina napa saene?" Arep mantu napa saene niku mek ditakok dijawab.
Nek pun dijawab diestokno Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Santri 017. Di sini saya mengajak Anda semua untuk menyelami kembali pengajian Gus Muafiq yang penuh makna. Video ini tidak hanya menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga saya lengkapi dengan analisis dan pandangan pribadi. Ini adalah bentuk apresiasi dan upaya saya untuk menggali hikmah yang lebih dalam. Harus diakui, ceramah Gus Muafiq selalu punya daya tarik. Selain ilmu yang beliau sampaikan, gaya bahasa yang sederhana dan humornya membuat kita betah. Menurut saya, humor adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau mampu membuat ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi ringan, mudah dicerna, dan langsung menyentuh hati. Mari kita bedah lebih dalam bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Ada beberapa poin penting dari pengajian Gus Muafiq yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, saya kagum melihat bagaimana beliau menghubungkan ajaran agama dengan realitas hidup sehari-hari. Beliau tidak hanya sekadar untuk membahas dalil dari kitab, tetapi juga memberikan contoh nyata yang relevan dengan kehidupan kita. Mulai dari urusan rezeki, hubungan bertetangga, hingga masalah rumah tangga. Ini membuat ilmu beliau terasa dekat dan praktis, membuktikan bahwa agama adalah solusi, bukan hanya teori. Kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang terus beliau sampaikan. Di era serba digital yang penuh dengan pameran kekayaan, Gus Muafiq mengingatkan bahwa kebahagiaan sejati datang dari hati yang tenang, bukan dari seberapa banyak harta yang kita miliki. Pesan beliau, jangan terlalu sibuk mengejar dunia sampai lupa mengejar ketenangan batin, adalah tamparan halus yang mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati bersemayam di dalam diri kita. Ketiga, saya mengamati beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, beliau sering menyisipkan peribahasa atau pepatah Jawa yang penuh makna. Metode ini sangat efektif karena membuat ajaran Islam lebih mudah untuk dipahami dan mengakar dalam budaya setempat. Beliau berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa beradaptasi dengan konteks budaya tanpa mengorbankan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan yang terakhir adalah peran beliau sebagai figur masyarakat yang dicintai. Gus Muafiq bukan hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang dekat dengan umatnya, penasehat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual. Beliau berbicara bukan dari posisi yang lebih tinggi, melainkan sebagai seorang ayah, teman, atau guru yang tulus membimbing. Ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan dalam berdakwah. Pesan inti dari video pengajian Gus Muafiq ini adalah bahwa ajaran Islam yang disampaikan dengan cara yang mudah dipahami dan membumi tidak hanya menambah pengetahuan, tapi juga membawa ketenangan dan inspirasi. Dalam pengajian itu, kita diajarkan tentang pentingnya bersabar dan ikhlas sebagai kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diingatkan untuk lebih fokus pada introspeksi dan memperbaiki diri, alih-alih sibuk mencari kesalahan orang lain. Inti dari semua ajarannya adalah bahwa Islam adalah agama yang mudah, damai, dan menjadi solusi bagi segala masalah kehidupan. Jangan lupa berkomentar dan jangan lupa berinteraksi di channel saya. Saya selaku kreator dari Santri 017. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.